Masih bersama dulur-dulur Damit Rasa Sriman Sriwati Yogyakarta. Wayah wengi udan krimis ora wis suwe banyu kang tumetak dadi seksi nggon kunang. Makarya-karyaan Dance Audio Sound System. Sound Systemnya Indonesia. Sakjose. Sakjose. Lewat tembang kangen aku kita tresno apa pancen klip OOS ora kroso. Tombak-tombak kangen niki nandang wayang.
pancen sliramu wes ora krasa. Kangen iki wujud